Monggo Pak Kasti. Ya bener lagune apa iku? Ciptaane Haji Bung Umairama. Jen kan ngene ya. Sering karena rupiah saudara jadi pecah. Kalau tiada rupiah saudara jadi susah. Tapi saiki kok kebacut, Pak. Kebacut itu ya apa? Ya kebacut itu wong akeh wong geger. Perkara teko dhuwit. Lho, kanca antarane kanca saiki akeh sing gak wau kepara dhuwit sepele. Apa maneh, Pak, kaya dhuwit warisan. Wis tunggal kandung saiki gak wau perkara dhuwit warisan. Wis amit-amit, Pak, pokoke nek dirasa-rasakno kuwi lho apa urip nang nggone alam donya iki. Lho ngono iki lho, pancen wis tak kandhane. Nek dhuwit ku Pak rawan, hati-hati. Dhuwit ku ya iso nulung wong, iso mateni wong. Nggih. Mentolone wong ku wis teko dhuwit. Nek wis teko dhuwit, aduh, gak mikir dosa, Pak. Wis akeh kejanjiane ku akeh. Ayo mampir nang ngome bapak yo sik. Oh, nggih nang gubuk ta. Gubuk sapa iki? Iki anu jenenge Gubuk Kasmoro nah. Oh, iki Gubuk Kasmoro. Jenenge Ayo. Gubuk Kasmoro. Bapak iki yo engko nek nyambut gawe bapak iki sedina ku kadang-kadang gak mulih. Engko wayahe salat luhur ngono. Wis sembayang-bayang nduk kene. Ha, uduke nang ndi, Pak? Oh, nggawa banyu dhewe bapak iki. Oh, nggih. Berarti sik anu ya. Cuma sik cara anu sik sempat ibadah ya. Oh iya, wong urip ku gak ibadah ku ya apa, wong urip gak urip terus kok. Iya. Gak ono nah wong urip ku urip abadi ku gak ono. Nggih. Bener Pak Kasti. Kae urip. Nggih. Sedina semungi ku 5 waktu wong gak soro ae kok. Lah Nggih. koyo bapak iki lho. Umeh bapak yang ngene iki. Pengen rondi gubuke, Pak. Iki lho, umeh bapak iki lho. Nggih, niki to. Lah. Iki. Lho, ngombene aku apa asli niku? Iya iki. Bapak yo ngombe ngene iki, Nak. Mangkane kok sehat ta? Aku engko kadang-kadang nang anakku yo di garane pohon. Lah nyore anakku ki ngene iki. Yo ngene iki nggone bapak iku. Bapak mlebu metu ya nduk kene iki. Yo kadang-kadang bapak iki yo sampai awan ku gak ana wong Nak jen-jenan nduk kene iki. Sampai seumur pinten to, Pak? Tak tongseng ngoten. Bapak itu wis no KTP ku sebidak 7. Masyaallah. Sebidak 7 Nak. Berarti jiwa sik cara anu sik tongseng kuat. Iya tahun sebidak 3 danawu ku bapak mbuake awu nduk dukur genteng kok. Nggih. Tahun sebidak 3 iku. Nggih. Ya sampai saiki dike panjang umur mbek sing gawe urip. Bapak yo matur nuwun. Nggih. Mulane bapak iki sajan tuwa-tuwa ngene iki gak lali mbek perintah sing gawe urip iku. Bener iki Pak Kasti. Ngombe sih Nak. Nggih, sampean ngemberiin. Seger nggih. Waduh. Bapak iku mesti awak wis tuwa, Nak. Cara kopi es mboten purun to Pak Kasti? Yo arang kadang. Nggih. Bapak iku yo arang kadang. Oh, kok akeh bapak iki nyambut gaene iki rada apa iku atok titik yo teko omah yo ngombe es. Nek esuk yo ngombe kopi. Wong pancene panganane wong urip terus yo apa maneh. Terus sampean niku nggih yang seniman nggih. Wah iya sampai saiki lho bapak mah wong ngene dadi seniman. Nggih. Seniman bapak. Nggih. Nggih Pak Kasti. Oh, nikmati rokokan. Wah. Yo arang kadang ngono Nak. Nggih. Wong bapak gak nyambut gawe rokok yo kadang-kadang dikei anak. Yo Nggih. nyambut gawe lene asile. Oh. Bapak jagung ini iki lho. Nggih. Saiki mendingan. Aku Nggih. bapak iki yo rada akeh. Hasil bumi nggih. Iya yo asile gedang-gedang ngene iki. Oh, mangkane teng desa Ngemplak tasik entes Deka Bumi nggih. Wah,
nek sedekah bumi iku ojo sampe ditinggalno. Nggih Soale sae iku niku. tinggalan teko nenek moyang, tinggalan teko leluhur. Nggih. Teko leluhur iku nak. Boten saged dilangen nggih. Mboten gak iso nak. Hmm. Tinggalan teko leluhur nenek moyang iku ya senajan tanah nonggone ora-ora iki wis gak ono. Ya nyelameti sing nggo omahku apa nak? Nggih. Sing dikendiki metu anu ya nyambut ndok kampung sing dinggone iku ndok ala wis gak ono nak. Nggih. Wis gak ono perpisahan. Nggih sabar mawon. Ojo ngenteni kaya anak-anak putu wong urip zaman saiki iki wis susah nek gak ukuran kono. Nggih. Ya sing penting ku nomor siji ki ya sing dijaluk sampai Gusti Kang Maha Suci dikek seger kewarasan awak dhewe. Nggih, amin. Iso nyambut gawe golekno sandang pangan anak. Nggih. Senajan nyambut gawe no apa iku bangunan kuli-kuli batu gak apa-apa. Sing Nggih. penting ku duit halal. Halal nggih. Ngono lho. Nggih. Ya wis bapak yo. Nggih. Ya wis mlebu yo. Ngene iki nak metu Nggih. mlebu ya ndok kene iki. Nggih sampean istirahat mawon teng gubeng mriku. Bapak iki, Sampean yo. istirahat riyen. Bapak yo kadang-kadang turu-turuan ndok kene Oh, iki. nggih. Pun. Heeh. Pun nggih. Ya nak, ya wis matur nuwun ya nak ya. Nggih, matur suwun.